Tanggal loro, iya tanggal loro karuan no kayen. Wis pokoknya Margo Laras rame-rame Gus. Ayo 6 personil monggo. Ayo mulai nanti buka. Kita kelatarakan warga Kedung Bulu sedaya. Kita nak saking Panjenengan Bapak Kasun, Bapak Mat Nur Rahim, diantara warga Kedung Bulu. Melek. Oke Mas Kamsir. Iki sing Kedung Bulu. Spesial malih warga Kedung Bulu. Kita nak saking Pak Kasun, Bapak Mat Nur Rahim ya. Mugi lagi bersani menikah dalu warga Tembulu. Pak Sopi tanggal loro digawe maneh. Nandor wijen dipangan septi lu bahaya ta duwe bojo garakno sora enak dadi rondo iso ngeratani aku barang kalau tuan irang-irang atuh Dik sing ngarang-ngarang apa kuwi arang-arang kebrodol luwung tindinge kadung seneng ora kena dilarang asal ora lali kawansi maneh osak Dik meong numpak becak lah kok rano rodane desek ora omong-omong bareng krasa petak atuh Dik atakon jamu mas jamu godhonge lumbu gatel enak Dik wis suwe Dik ket buyen iki lho ora tau ketemu bareng ketemu ana desa Waindu Pak Pian suwe mas ora nate jamu Dik jamu
Iya. godhonge rawe Seger kuwi, Dik, cocok beduk-beduk. suwe ora ketemu bareng ketemu karo kancane dhewe Suwene ora jamu. jamu mas Ya, jamu Dik. Jamu godhongan linggis. Napa-apa parikan kok. Wes suwe, Dik. Ora tau ketemu. Bareng ketemu. Saiki katon ireng manis. suwe mas Apa, ora Dek? mati jamu Kadang-kadang dablek jamu kono. Jamu udah budal. godhonge nangka Cocok kuwi. suwe ora ketemu bareng ketemu karo Pak Polo Cocok kali. Suwene ora jamu. jamu lo mas Lah jamu kok entek 5. akeh Akeh kok cek krasa. Suwe dijok esuk ora tau ketemu. Arep ketemu. Lah kok wis digawa gremo. Abjur, Dik. Gremo ora kena tipet. suwe ora nate jamu Wis ora jamu wis kemarga gremo. jamu Angel dadanane. jamu godhong-godhong Atuh, Dik. wis suwe mas Ya. ora ketemu bareng ketemu lah kok saiki belan Suwe ora tau jamu. Jamu godhong paitan. Wes suwe ora tau ketemu. Bareng ketemu